Ada satu hal yang wajib kita ketahui, yaitu berkaitan dengan Mojopahit, tentang sejarah bikinan Belanda yang itu sudah memecah belah kita. Ya. Belanda mencetak sebuah buku judulnya Kidung Sunda tahun 1927. Di situ diceritakan bagaimana kerajaan Sunda, ya, raja dan seluruh pasukan serta keluarganya dihabisi oleh Patih Gajah Mada di Bubat. Pernah dengar perang Bubat? Itu dongeng bohong dibikin Belanda untuk mendiskreditkan Gajah Mada. Ya, jadi dulu tidak boleh ada tokoh yang dibanggakan, itu tidak boleh. Kenapa? Ini sebagai cikal bakal perlawanan terhadap kolonial. Dibikinlah naskah itu. Karena itu kalau kita cari naskah di kerajaan Sunda sana, kok nggak ada cerita perang Bubat di sana. Ya. Naskah lain, wah ada juga. Ya. Jadi tidak pernah ada, cerita itu tidak pernah terjadi. Itu dibikin baru, karena itu kita tanya naskah endi. Ya. Kalau ada lontar, lontarnya mana kita uji. Dari tahun berapa itu. Saya udah ngomong gini ke teman-teman di sana. Ya, mereka awalnya protes, tapi akhirnya iya bahwa memang bikinan untuk mecah Jawa dan Sunda. Sampai sekarang di daerah Jawa Barat tidak ada satupun nama Jalan Gajah Mada, Jalan Hayam Wuruk, Jalan Mojopahit. Nggak ada. Ya. Bikinan Belanda. Karena Belanda tidak ingin ada tokoh, karena semua orang dulu bangga dengan Gajah Mada. Ya. Dibikinlah cerita itu untuk mecah belah. Ada lagi cerita bikinan, cerita fiktif bikinan, ya, campuran antara catatan-catatan kerajaan lama, ya, kemudian diselipi cerita bohong, ya, yaitu yang dinamakan Pararaton. Pernah dengar cerita itu? Pararaton, cerita tentang Ken Angrok. Nama Ken Angrok tidak pernah kita temukan kecuali di Pararaton saja. Di prasasti manapun, di naskah manapun, nggak ada nama Arok itu. Ya, itu ditulis 1920 ketika mulai muncul pergerakan-pergerakan nasional, di mana pelopornya orang-orang mulai zaman Diponegoro itu orang keraton semua. Mereka punya semangat kita ikut turunannya wong Mojopahit, ya, lawan. Ya. Jadi zaman Diponegoro itu juga merasa bahwa leluhurnya itu keturunan dari Mojopahit, Bondan Kejawen, macam-macam itu orang dari sini. Itu mau dipatahkan oleh Belanda, jangan sampai ada perlawanan. Dibikinlah cerita Ken Angrok, ya, bahwa rojo-rojo Mojopahit yang dibanggakan wong Surakarta, wong Jogja, wong Mangkunegaran, orang-orang dari mana-mana, sebetulnya turunane wong Singosari. Dan rojo-rojo Singosari turunane Ken Angrok, anak haram, penjudi, maling, pemerkosa, orang yang paling jahat, membunuh untuk kekuasaan. Loh, leluhure wong ratu-ratu Jawa. Nggak ada cerita itu, nggak ada. Nama Ken Arok aja nggak ada. Yang ada pendiri dinasti itu adalah Rangga Rajasa Sang Amurwa Bumi. Kenapa? Itu ditulis oleh cucunya Seminingrat Wisnuwardana, itu Raja Singosari, dalam prasasti Mula Malurung. Ya, dia sebutkan kakek saya namanya Rangga Rajasa Sang Amurwa Bumi, punya anak namanya Anusa Nata, Anusapati. Anusapati punya anak Wisnuwardana Seminingrat. Jadi di prasasti itu disebutkan Anusapati itu anaknya Ranggarajasa. Kok di Pararaton Anusapati anaknya Tunggul Ametung. Dari mana nama Tunggul Ametung muncul itu? Ya. Nama Tohjoyo, Ken Umang, nggak ada. Ya. Nanti kalau kita baca di Negara Kertagama juga menyebut raja pertama Singosari itu Ranggarajasa namanya, bukan Ken Angrok. Ya. Dan dia tidak mati dibunuh orang, ya. Seperti cerita Ken Arok. Nggak ada itu nama Ken Umang, nggak ada Tunggul Ametung, nggak ada. Dongeng itu. Ya. Jadi ini kita harus meluruskan sejarah ini. Ini merusak kenapa? Yang bikin Belanda. Karena apa? Mulai muncul perlawanan, mulai perang Diponegoro sampai pergerakan nasional. Itu mereka yang bikin. Karena dibikin cerita-cerita. Yang merintah Belanda, ada notulensinya, catatan itu ada. Semuanya bikinan Belanda. Nah ini kita harus waspada terhadap naskah-naskah yang memecah belah, ya, di sini. Jadi itu yang perlu kita ketahui. Jadi jangan percaya kalau ada peristiwa bubat itu pernah terjadi. Itu tidak pernah terjadi. Jadi itu pecah belah yang berkaitan dengan cerita-cerita tentang usaha meruntuhkan kebesaran Mojopahit, termasuk kebesaran Gajah Mada. Jadi wong Sunda itu diam-diam tanpa tahu sebabnya, hanya karena membaca itu antipati dengan Gajah Mada. Ya. Nah, wong gak dosa, gak lapo-lapo, dibenci. Ya. Kenapa? Karena hasutan tulisan Belanda. Saya kira itu yang bisa saya tambahkan ya. Mudah-mudahan sejarah harus diluruskan. Sudah waktunya kita begitu. Saya kira itu. Oke, alhamdulillah. Nek prasaku kesimpulan ingin lho rek, awakmu iki wong Jawa, wong Indonesia kabeh saiki iku ket biyen iku dijajah wong barat. Iku ket mulai abad 14 munggah. Dijajah iku artine barangmu dipek, kebonmu direbut, pikiranmu dibujuki, pengetahuanmu ditutup-tutupi, gitu loh. Dan itu berlangsung sampai saiki. Aja mek rumangsamu londo iku biyen tok, sampai saiki meskipun jenenge londo saiki wis koalisi, wis sekutu. Dadi sing kok waca ndek koran, sing kok waca ndek kampus-kampus, buku-buku kabeh kudu kon roh bahwa 70% dari itu semua adalah kon dibujuki. Ya siki dicekel sik. Dibujuki termasuk perang Bubat, Pararaton yang disebut tak. Jadi awakmu dibujuki, bahkan saiki iki kon iki dibujuki. Ana PKI, ana isu iki iku sing gawe kono dhewe. Engko kon omahmu dicolong, entek menene ana wong ngeteri jajan nang awakmu, padahal sing ngeteri jajan iku kongkonane wong sing nyolong omahmu iku mang. Ngono ya. Jadi ojo goblok-goblok nemen ya. Sampai hari ini penjajahan itu sampai hari ini, bahkan sekarang lebih parah dan lebih canggih penjajahan kepada kita semua. Seluruh perpolitikan nasional isunya apa, kok ngene maring kok ngunu, itu semua aja percaya, karena sebenarnya yang bikin mereka sendiri. Kon diomongin ono PKI itu mergo kon cek noleh terus ono maling melbu kon gak roh. Ngono rek gampangane rek ya. Ojo gampang percaya. Maca iki dilek, maca iki diuntal, ngono ya. Wis mending gak usah ruh, wis tak nyambut gawe iki anak bojoku, terus tak sik akeh dhuwitku rabi meneh, ngono wis. Mengenang-angel ya. Nah, yang dilakukan Pak Agus adalah perlawanan informasi. Mergo 70% sing kok sinauni di sekolah, termasuk buku-buku resmi dari Diknas dan lembaga-lembaga selanjutnya, Mas Ayu nggih, itu semua adalah hasil dari manipulasi fakta sejarah oleh penjajah. Gampangane ngono lah. Ojo mureng-mureng sik ta. Gitu ya, ojo mureng-mureng nek dikandani ngene ojo mureng-mureng. Kono iku dibojuk malah cinta karo sing bojuk. Buelani entek-entekan nek kaya ngono iku. Nah, mulane aku mau takon. Lho wong kono iku duwe Mojopahit kok gawe negara gak nerusno Mojopahit, gak nerusno Mataram, kok kon nerusno Londo. Berarti pemerintahmu saiki tetep pemerintah di dalam cengkeraman alam pikiran Londo. Saiki Londo kerjasama karo Arab, kerjasama karo Israel. Terus kon dikon ngelek-elek Iran Syiah, mergo Syiah iku, Iran iku gak iso dikalahno karo Amerika karo Israel. Sementara yang membiayai Perdana Menteri Israel adalah dana-dana dari Arab sendiri dan terus macam-macam lah, rek. Nah, awakmu gak usah mikir iku, wong utangmu jek akeh. Tetapi kono ojo gak ro ngono ya, ojo gak ro ya, ojo gampang dibujuki. Wong Jawa iku cirine gak kagetan, gak gumunan. Nah, beliau terus menghimpun mana yang benar dan seterusnya akan kita cari terus menerus, karena anak-anak muda sekarang juga gelap lampunya. Tapi tidak ada masalah lampu gelap karena telinga tidak terpengaruh oleh cahaya. Ngono ya, Rek, ya. Oh, ngono lho, Rek. Oke. Misalnya ngene, ada tahun-tahun kosong 1398 sampai 1502 misalnya. Terus engko apa yang jenenge sirna ilang kertaning bumi, sirna ilang kertaning Jawi Sabtu, itu kita cari terus. Ana sing ngarani Majapahit iku gak hancur, Majapahit iku disingitno, dikubur oleh sesepuh-sesepuh dan orang-orang sakti karena tahu tidak akan bisa menahan perampokan-perampokan dari Eropa misalnya dan seterusnya. Girindrawardana Kediri memang tidak pernah takluk kepada Mojopahit selama ada, ya Mas ya. Tidak pernah, mereka tetap, jadi Kediri itu dulu bagian dari Mojopahit selama ada Mojopahit. Jadi begitu Mojopahit lemah, diserbu, dintekno, kemudian onok gubernur sing jenenge Nyolaiwa, gubernur Mojopahit. Setelah Demak sudah berdiri, mergo Nyolaiwa iki dikongkon rakyat bangkit nan kembali Mojopahit gak iso-iso, akhirnya dipateni dhewe karo rakyate. Nah, menurut saya tidak pernah ada urusan dengan Islam hancurnya Mojopahit itu. Pernah terjadi salah paham dan bentrok yang membuat anaknya Brawijaya V yang kedua, yang kemudian jadi waktu itu jadi pangapnya Mojopahit, tawur membunuh bapaknya Sunan Kudus, yaitu Sunan Ngudung. Iki kedasatan Jawa. Jadi bapaknya Sunan Kudus mati oleh pangapnya Mojopahit, tapi tidak karena perang politik, tapi karena kesalahpahaman. Beberapa saat kemudian Sunan Kalijogo malah mengutus Sunan Kudus dengan 9 orang prajuritnya, membawa pasukan dengan pakaian putih-putih, bendera putih dan kuda putih datang ke Mojopahit untuk memberikan suratnya Sunan Kalijogo kepada Brawijaya V, dan suratnya itu isinya adalah menyatakan bahwa rombongan yang dipimpin Sunan Kudus ini memaafkan terbunuhnya bapaknya Sunan Kudus sendiri dan tidak mempersoalkan, bahkan kemudian mengajak untuk bekerja sama. Dan pada saat itulah mulai banyak orang-orang keraton Mojopahit yang masuk Islam. Sampai akhirnya bojone Brawijaya sing paling ayu, sing disiki mlebu Islam, terus dipegat karo Brawijaya, terus dirabi karo Sunan Kudus sampai akhir hayatnya. Nah, ini contoh saja. Bener tak gak sing tak omongno lho, gurung mesti ra. Gurung mesti. Wong saiki anake Brawijaya piro ae gurung iso ditentok persise kok. Sing aku ro 117. Anak iku 117. Raden Patah itu kalau tidak salah anak ke-18 apa ke-12 aku lali. Gitu. Nek pangape iku cacakne Raden Patah itu anak nomor 2. Pangape iku Bedol Negoro dari Mojopahit terus nggawe keraton di Kesultanan di Gelagah Wangi Demak, terus nggawe kerajaan Kesultanan Demak, terus dia juga jadi pangap di Demak, tapi setelah 2 tahun dia pensiun karena sangat menyesali dia telah membunuh bapaknya Sunan Kudus, sehingga akhirnya dia pensiun dini, pergi ke daerah selatan, di daerah Bantul, Yogyakarta. Beliau di sana menyepi dan zuhud, menyebut dirinya Panembahan Bodho, dan sekarang Anda bisa datang ke makamnya Panembahan Bodho. Itu macam-macam ceritanya. Nah, tapi teman-teman sekalian, itu semua kita cari bersama-sama. Tidak usah bengkerengan di sing bener. Ayo golek. Jadi duduk sapa sing bener loh ya nek urip iku, rek. Apa sing bener? Dadi ojo nyalahno wonge. Opone iku bener ta gak didoleki bareng-bareng. Nek kon berpedoman pada sapa sing bener, situk tok sing iso kok cekel, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek liyane mungkin salah. Nek Kanjeng Nabi gak mungkin salah karena beliau maksum, dijaga secara total oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mari Mojopahit sak pitute dimanipulir Belanda, bahkan di depannya dimanipulir ya, setelah Mojopahit dimanipulir dengan perang Bubat, belakangnya dimanipulir melalui Ken Arok. Sehingga kita tidak punya tokoh lagi, kita tidak punya kepercayaan diri lagi sebagai orang Jawa. Dan itu memang cara mereka menjajah kita. Sampai saiki lho, kon gak duwe presiden sing kon temen-temen yakin nek dhek bener. Bung Karno dilok-lokno, Pak Harto dilok-lokno, Gus Dur dingersulani, dipaido, Habibie dinyek, SBY gak jelas, Megawati mbuh ya apa, kan gitu kan. Saiki tambah nemen, mbuh iki presiden mbuh duduk. Jadi kita itu tidak pernah punya keyakinan terhadap apapun saja. Aku enggak mempersoalkan apa-apa. Saya sedang mempersoalkan, ayo golek sesuatu sing sak bener-benere, sak isa-isane. Tapi bukan berpedoman pada siapa, melainkan berpedoman kepada apa. Sekarang terakhir aku nggak informasi. Seluruh kerajaan tadi, tapi kan Anda tahu kemudian sampai ke Demak, kemudian ke Pajang, kemudian Pangeran Benowo menyepi, kemudian diambil alih oleh Ngabehi Loring Pasar, dan itu nek dari Mojopahit itu mek pang ya, pang cilik, duduk wite, dahan pun tidak, dia cuma ranting. Jangankan dengan Mojopahit, wong dengan Sultan Trenggono dan Mas Karebet saja dia wis apa namanya, priayi yang agak jauh dari pohon. Nah, dia yang kemudian memimpin Jawa yang terakhir, meskipun konstitusinya sudah beralih dari Hindu Buddha menjadi Mataram Islam. Nah, singkat kata Mataram Islam itu kemudian dari Senopati sampai Sultan Agung sampai Amangkurat, terus sampai akhirnya perjanjian Giyanti, sampai dadi Keraton Pakubuwanan dan Hamengkubuwanan, kemudian Mangkunegaran dan Paku Alaman. Ya gitu ya. Terakhir, teman-teman sekalian, keraton-keraton Islam Jawa ini pun dihancurkan karena di dunia ini semuanya sepakat. Ngono rek. Sampai ke Sultan Hamengkubuwono ke-10, setahun yang lalu beliau membuat Sabda Raja. Pokoknya itu suatu inisiatif dan tindakan yang menghilangkan dimensi Islam dari paugeran keraton. Jadi Sabda Raja itu pokoknya mengganti Hamengkubuwono menjadi Hamengku Bawono, sehingga dia bukan lagi terusnya yang kemarin. Nomor dua, menghilangkan hak Sayyidin Panatagomone hilang. Ya, Khalifatullah ing bumi Mataram hilang. Jadi pokoknya ada deislamisasi. Dan keraton Jogja sekarang itu 90% tidak lagi ada di tangan orang Islam. Nah, untuk membiayai Sabda Raja ini ada uang yang dikirimkan ke sana sebanyak 21 juta US dollar. Saya tidak akan menyebut siapa yang mengirimkan, tetapi sing nggawa duit iki kaget, loh, iki duit digawe ngene ta. Akhirnya ndolek konco-konco di Jogja, lapor bahwa ternyata ini begini begini begini. Nah, dia yang bawa duit itu kan memberi tanda bahwa dia sudah bersaksi dan sudah menyatakan sebenarnya saya tidak tahu menahu bahwa ini dipakai untuk menghilangkan Islam dari keraton, kemudian ninggalin emas iki sapa sing kepengin jaluk meneh tak titilno ya. Tapi asal kok lek ya, ngono ya. Cek matek kon ya. Iki tak cekel tapi gak tak iki susah, gak oleh tak dol. Itu untuk tanda bahwa ada peristiwa besar-besaran di Jogja di mana Islam akan dihilangkan dari keraton. Cuman gak usah cemas karena Mojopahit tetap berkuasa di Yogyakarta. Tenang aja, tenang aja. Lho, kok iso? Kon iku keplok, gurung dijelasno wis keplok. Gak, tenang aja lah. Kita itu hafal sama Allah, insya Allah perilakunya begini, takdirnya begitu. Saya tidak ada kecemasan apapun. Allah ikut bekerja di semua itu. Nanti akan ada peristiwa-peristiwa, ada yang sakit kanker, nanti ada yang digrebek, ada yang selingkuh, ada yang kena narkoba, sehingga semua rencana itu akan batal dengan sendirinya, dan kita sudah insya Allah tahu siapa nanti yang akan menjadi raja. Kenapa kok tetap ada raja? Saya tahu, ojo muring-muring karo keraton sih. Saiki misalnya kon ngomong, keraton ini apa, feodal itu, melbu gak oleh nganggo sandal. Lho, sik sik. Omahmu lho sing gak keraton blas, rada gedhe-gedhe titik. Iku ana aturane, ya ta gak? Omahmu lho, omahku lho. Sing duduk sapa-sapa aku iki, iku ana aturane. Ana nek tukang pos ya gak perlu dilebokno pawon. Ya ta gak? Ya toh? Ana daya sing kok temoni ndek nirat, ana daya sing kok temoni cukup ndek buk ngarep. Ana dhewe-dhewe jarake secara budaya. Ana daya iso kok lebokno bali ndek ngarep, ana daya sing wis rada idhek kok lebokno jero omah, ana daya sing oleh kok oleh mlebu pawon-pawon njupuk, buka kulkas njupuk-njupuk minuman langsung oleh. Tapi gak mungkin ana daya sing oleh mlebu kamarmu, betul tak? Nah, keraton yang ngono padha karo omahmu. Sing jenenge keraton dalem iku gak kabeh wong. Jadi memang ada aturan semua dan itu kita jaga. Itu namanya simbol. Keraton itu tidak berkuasa, tapi dia simbol, dia sisa simbol dari harga diri kejawaan kita. Kalau kita ngomong Jawa tidak berarti kita menyembah Jawa, gak. Aku iki kebo, ojo disapek-sapekno. Harga diriku bahwa aku iki kebo. Ngono lho. Gak kok kebo iku hebat, gak. Masih mek laler. Gak iso kon menghina laler. Laler tokohnya Allah untuk menyadarkan semua manusia. Wacan lah anak sing Quran. Dan seterusnya ya. Nah, teman-teman sekalian, informasi untuk mengatakan bahwa wis to, ojo kuatir angger sampean tetap setia bahwa sampean wong Jawa, dan wong Jawa itu kewajiban dari Allah sampean dadekno wong Jawa sebagaimana bebek dijadikan bebek. Itu kewajiban dari Allah menurut saya, dan itu hukumnya wajib. Bahwa sampean kupluan gak masalah, iku masalah ilustrasi ya toh. Bahwa sampean celonoan gak berarti dadi wong barat, ngono sih ya. Cuman terus ojo alam pikirannya semuanya kamu hilangkan Jawanya. Jadi di dunia ini yang akan dihancurkan dan sedang dihancurkan adalah Jawa dan Islam, Mas Agus. Jawane wis entek-entekan wis 7 abad. Islamnya ini puncaknya penghancuran adalah Arab Spring, ya toh? Arab Spring. Arab Spring ini lho, nek biyen sadurunge iku awal abad 20 nggih Mas Ayu, itu kerajaan Ottoman yang besar itu ditawur karo sekutu entek kari Turki tok. Islam gak duwe harga diri meneh. Setelah perang salib sekian abad. Mari ngono Timur Tengah sugih dientekno kilang minyake, dihabiskan harga dirinya. Afghanistan perang sampai saiki entek-entekan, wong Islami dadi wong Islam keras koyo ngono iku. Kemudian Irak hancur, ya. Apa meneh? Kuwait sekarang juga dihancurkan, Mesir hancur, Libya hancur, Syria gak karu-karuan. Pokoknya Islam dihancurkan habis-habisan dengan Arab Spring. Dan Arab Spring atau itu istilah mereka, istilah penjajah. Ngakune kate mendemokratisasikan negara-negara Islam, tapi aslinya pokoknya kate ngepek hartane dan menghancurkan harga dirinya dan menghilangkan Islamnya. Nah, mari Arab beres saiki gantian Indonesia. Mulane kon dikongkon musuhan. Ya toh? Dikongkon musuhan, kenduren dibid'ahno. Ya ta gak? Apa meneh selawatan dilok-lokno. Apa meneh? Dadi kamu itu dipotong hubungan cintamu dengan Rasulullah dan dengan leluhurmu. Itu ceritanya. Dadi nek ana wong larang kon nang kuburan, itu sebenarnya adalah ujung dari satu rekayasa internasional yang berasal dari Timur Tengah, Israel dan Amerika, ya, untuk memotong hubungan cintamu dengan Rasulullah SAW dan dengan nenek moyangmu sendiri. Ngono lho, Rek. Lu nang kuburan gak oleh ku ya apa? Ndongakno wong liya gak oleh, jare gak tutuk. Lah ngono sih. Ya. Ane ana ustad ngomong gawe apa kon ndongak-ndongakno ngono iku? Gak tutuk gak. Terus langsung edo nggih kula niku mun suwe ndongakaken sampean mlebu neraka sing nyar. Mboten neraka sing lawas niku. Niku Gusti Allah gawe nyar gamel sampean niku. Dadi sampean niku digeling. Gak mek diseliko lho. Lek sing lawas diseliko tok, iku digeling sampean. Niku kula oleh informasi niku tuwa wali-wali nek Gusti Allah gawe nyar iki neraka niku. Gres iki. Software anyar, hardware ya nyar, CPU-ne, RAM-e ya dhuwur iki. Ngono. Gamel Pak Ustad, nek dek mureng-mureng lho, kamu kok gitu ngomongnya lho. Mpun kuwatir wong omongan kula mboten kabul lah. Wong sampean duduk napa-napa kula. Lah ngono sih. Tenang mawon. Wong kula ndongaaken mboten kabul, sampean ngomong kula ndongaaken sing ten kuburan nggih mboten cutuk ngoten kok. Mulane bener Gus Dur. Gus Dur ditakoni, Gus niki nek ndongaaken bapak kula tutuk ta mboten, ning ngirim donga tutuk mboten. Terus Gus Dur lah balik lah gak. Nek paket gak tutuk lak balik sih rek. Lah nek gak balik berarti iki pakete tutuk. Ini Gus Dur gampang. Nek Gus Dur ngono. Wes mari ngene. Gus Dur punya banyak kesalahan, sudah pasti. Masa Gus Dur gak kesalahan? Ojo muring-muring. Awake dhewe elek kabeh kok. Nggih ta mboten? Sing apik 100% Kanjeng Nabi, nek liyane ya ana apikane. Gus Dur ya duwe lemah, Gus Dur ya duwe khilaf, lak mesti ya. Nyai Roro Kidul tak peksa Gus Dur, "Gus, sampean dadi presiden, aku njaluk loro. Aku sing nyambut gawe iki. Nyambut gawe beresno Pak Harto, cek sampean diizinno beresno P3, beresno Golkar, saya milih gabung, milih sampean PDIP kalah, sampean dadi engko. Aku njaluk loro, siji Aceh kudu beres." Terus Gus Dur karo ngene, "Aceh gampang, Cak, macam-macam tak tabok. Nomor loro, gak oleh kekuasaan di Indonesia dan di Pulau Jawa berhubungan lagi dengan Nyai Roro Kidul. Itu karangannya Panembahan Senopati." Terus Gus Dur rodok tangi. "Tenang, Cak, aku wis SMS nang Nyai Roro Kidul." "Lho, SMS yang apa?" "Tak kon jilbaban." Ya apa, ya apa. Ana wong kaya ngono iku lho, ya Allah, ya Allah. Aku terus ndangake, "Ya Allah, sing ndamel iki sampean temen lah." Ngono rek ya, wis. Dadi ngerti ya, sekarang mantap ya. Mantap dengan kejawaan kita, tidak, Jawa itu bikinan Allah ya, apa ya, sapa sing gawe Jawa? Allah. Jadi mari kita mantap. Untuk itu, teman sekalian, wis ngene, tak kei rong lagu terakhir. Assalamualaikum, selamat datang di Peweling Maya. Berikut ini adalah video Sinau bareng tahun 2016. Dan sebatas yang dapat kami tangkap, kurang lebih beginilah ulasan, rangkuman, atau pointernya. Poin yang pertama dari Profesor Kiai Haji Agus Sunyoto yang intinya adalah kita ini bangsa yang besar, bahkan sebelum Majapahit menguasai hampir seperempat dunia, kerajaan-kerajaan sebelumnya sudah jauh terlebih dahulu pernah menguasai dunia. Jadi, Majapahit itu adalah terusan dari kerajaan-kerajaan sebelumnya. Dan semuanya hebat-hebat, bahkan sangat disegani di dunia. Seperti contohnya, Kerajaan Kalingga, Kutai, Tarumanegara, Sriwijaya, dan masih teramat banyak lagi untuk disebutkan. Semua itu adalah kerajaan-kerajaan hebat dan ditakuti dunia. Hingga suatu ketika para penjajah datang untuk memecah belah Nusantara, kemudian mereka merampok kekayaan kita hingga detik ini. Para penjajah dari Portugis itu yang memulainya. Mereka datang dengan menyebarkan propaganda. Jurus ini selalu dilakukan oleh para penjajah sejak dulu kala hingga saat ini. Portugis, Belanda, sampai Jepang selalu menggunakan propaganda untuk menjajah Nusantara. Bahkan selama 350 tahun Belanda menjajah kita, mereka selalu menggunakan cara propaganda. Mereka sangat rajin mematahkan semangat pribumi dan mengubur jati diri bangsa Nusantara. Intinya, cara mereka menjajah tak lepas dari propaganda, memecah belah suku Jawa dengan Sunda dan suku-suku lainnya. Para pribumi dibuat sibuk saling bermusuhan untuk melemahkan persatuan. Dan setelah terpecah, maka akan sangat mudah diserang karena sudah menjadi kepingan kecil. Teramat banyak propaganda yang penjajah ciptakan untuk memecah belah Nusantara Raya. Salah satu contohnya adalah yang diungkapkan oleh Pak Agus Sunyoto. Pada tahun 1927, Belanda mencetak buku berjudul Kidung Sunda. Dalam buku tersebut disebutkan bahwa kerajaan Sunda diserang oleh kerajaan Jawa yang kala itu dipimpin oleh Gajah Mada. Kisah ini dikenal dengan Perang Bubat. Dan sayangnya kita mempercayai karangan Belanda itu, bahkan hingga saat ini. Dan kebencian antara orang Sunda dan Jawa sadar tidak sadar sudah mengakar hingga kini. Sampai-sampai di Sunda tidak ada nama jalan Gajah Mada hingga saat ini. Bahkan juga ada sebuah larangan turun-temurun bahwa orang Jawa sebaiknya tidak menikah dengan orang Sunda. Itu sedikit contoh dari propaganda buatan Belanda yang intinya untuk memecah belah kita sehingga menjadi lebih mudah dikuasai dan agar membuat kita sibuk saling bermusuhan. Kemudian para penjajah itu dengan leluasa merampok kekayaan kita. Hal seperti ini juga masih terjadi sampai saat ini. Kita dibuat sibuk saling bermusuhan di media sosial. Dan saat kita sibuk bertikai, maka dengan leluasa para maling berkeliaran. Contoh propaganda penjajah yang lainnya adalah kisah Ken Arok, di mana kita ketahui bersama bahwa menurut karangan mereka, raja-raja Jawa adalah keturunan Ken Arok. Dan Ken Arok adalah sosok yang sangat kejam, pemerkosa, penjudi, bahkan membunuh demi kekuasaan. Jadi jati diri kita dirobohkan, dibuat seolah-olah raja-raja Jawa itu memalukan karena keturunan Ken Arok. Padahal Ken Arok adalah kisah bohong yang sebenarnya sama sekali tidak ada Ken Arok dalam kisah Jawa. Selanjutnya, poin yang terakhir dari Mbah Nun yang intinya kurang lebih juga sama, bahwa kita ini adalah bangsa besar yang sedang dijaga agar jangan sampai terbangun dan sadar bahwa kita bangsa besar. Oke dulur-dulur, sampai di sini dulu ya ulasan atau pointernya. Sebenarnya masih ada begitu banyak hal yang dapat kita pelajari bersama dari kutipan Sinau Bareng pada video ini. Ulasan, pointer, atau rangkuman yang kami ungkapkan itu hanya sedikit gambaran saja, dan semua yang kami ungkapkan itu bukanlah sebuah kebenaran, hanya saja semoga dapat sedikit menambah referensi. Mohon maaf atas semua kelemahan sudut pandang kami. Matur suwun dan sehat selalu saudaraku. Wassalamualaikum.